Tulungagung tansah mujudaken ngembangkaken nglestarekaken seni budaya tradisi wonten Kabupaten Tulungagung kados dening panjenengan Santowo tari rea pedang disungsung utawi persembahan saking Dinas Pendidikan Kabupaten Tulungagung. Demikian sasampunipun karso dinikaipun Bapak Haji Gatot Sunowibowo lan Bapak Bahrudin Tulungagung menika mujudaken kadipaten ingkang berkembang kanthi estu neksemaken katindih atawipun para pangarsa lan para warga menika nyawiji manunggal sineng kuyung donga pangestu para pinter, para sekti, para alim, para ulama, para kiai ing kadipaten Tulungagung ingkang ndherekaken donga pring Gusti mugi lestari kadipaten Tulungagung katindih mapak ambal warsa madegipun Kabupaten Tulungagung ingkang rambah kaping 800 kalau kepekerjaan itu dipun adani wontenipun semaan Quran lan ugi moloy kaca ingkang dipun wontenaken wonten Pendhapi Agung Kadipaten Tulungagung menika mujudaken manunggalipun jalma manungsa lan para pangarsa lan Gusti hablum minallah lan hablum minanas nyawiji manunggal ingkang ateges budaya agama manunggal gawe santosaning praja. Presiden menika Mas Ringgung wonten ing kalenggan dinten menika wonten ing dinten ambal warsa madegipun Kabupaten Tulungagung kula panjenengan nampi rawuhipun para tamu undangan ingkang dinten menika sampun sami pinarak kondhang wonten ing Pendhapi Agung Pongas Arum Kusumaning Pongso Kabupaten Tulungagung. Mbak Roro ndherekaken rawuhipun para kadang legah lan Bapak Bupati Kangler wonten sasana parigitan mahargya rawuhipun para kadang sedaya. Monggo sareng-sareng pinarebek kalian umulipun lagon indah gending saking kanca kadang Wiro Pratunggo Anggono Raras Kadipaten Tulungagung. Kasumanggaken. Enak ya, ini sekolah ketara gede enak itu.